Bersama aku
Allah sesembahanku rinten lan kalu mung limang waktu kanggo mrasto mungkar lan nafsu. Thank you.
ikan datan ormanya bobo rap-rap waduh kita nesang motong wawu sang moroco aso padaku sasmito sesepeng noro karya krida dharma paniti karya ngudiana punika ing semanggi kepareng nampi tuwin pratitisaken rawuhnya besan sutresna ingkang sampun wirandungan dening sentana karya pangembyong panjenengan kakung punapa dene putri aja donggang nek do nyuwara iki kok ngono iki piye to karepe iki jane nek do rawani muni aja donggangku mesake nek nek wong gobyos kok do seneng ora ilok eneng kancane wirang kok do seneng ora ilok aja ngganggu nek nyuwara iki sikile menang sih beti apa Dewa kocan awan maksudnya
Monco Warno. Sumunar ngebeki jroning pahargyan padukuhan Surawana iring lor kalebet wewengkon
Kalurahan ing Bumiharjo, Kecamatan Kemalang, Kabupaten Klaten. Padukuhan halit ingkang namung sak megaring payung parandene wonten sesotya. Ingkang mentres sak sedo lanang nenggih nolian. Cahyane ingkang medeg wini sudo anak ayu Waroro Destina Kurniawati. Sampating temanten putri Prabu Busana ingkang sampun ngeparing pinais mawi sekar kandelan melati ingkang sinambraken wonten pamidhangan kanan lan kiri. Lamun katiuping Naruto mondo ngasem bararuk kandaniro satepange beki jroning pahargian prapti hubian kang dituju. Jo temanten putri nuli badewya sing bagus yuwana ingkang sampating Narendra Muda ing semanggih pinapak dening Ki Brata Menggal tindak lumantar priyagung wiji nenggih punden sepuh Bapa Supratwidaya kinarya utusan saking Bapa Nyoto Ibu Wardani den nyolong maksono kadya hambayang kari lampahiro. Thank you.
bunga tetulak prabayaka tengkung dan kang tinuju ing samengku iki kepareng sampat bapa Budi Lasono kepareng jajar abung lajeng kang iki broto menggal tindak ing samengke kepareng satawis ngadani pagut pangandikan pasrah sarta panampi bapa Yatno yang ibu Suparti sampat ing samangke keparek tumuju jajar hangapi jumenengipun bapa Budi Lasono. Rono sampun sampat lan sampun samekto nenggih panjenenganipun ingkang winanting pakurmatan priyagung kalih ingkang sepisan Bapa Suprat Widoyo ingkang angka kalih Bapa Budi Lasono wanci prayogi kunjuk panjenengan kekalih langkung rumiyin Bapa Suprat Widoyo go kadya Nuswantara ingkang hajentara pantese podo nangrung kebijo laku dermo pepisa kapring nusa bangsa nunggah cipta nunggah setyo bangsa negoro angrung kepicot laku termon petisa kepring nusa bangsa nunggah cipta nunggah setyo bangsa negoro maju kene
gawe beda, Nduk. Iki kok sing dideke dhisik sing prawan sik iki piye, Pak? Lah, kudune ngono kuwi pancen sing urut saka enom. Heeh. Engko terus saya enom, saya enom. Berarti ya aku tuwa dhewe, no. Iya, maaf. Nduk, iki pancen beda karo padatan. Biasanya dadak salam pambungo campur sari kebanggaan Saksena kesuwen. Kesuwen. Model saiki kudune cacek dasdes. Satset. Kokean gunem ya tanpa guna. Sebab iya. Acarane akeh. Wijih pambagya, ular-ular kirap lho. Iya, engko isih Pak Gareng nganggo menek uwit barang. Ora yo ora. Mloku kuwi tak yo. Saiki iki nek ora. Lah ya wong Saksena iki rombongane nom-nom kok ngene kok MC-ne tuwa dhewe ra pekewuh to. Nah, lho, makan ngobong. Ayo senenge cah iki. Usil sih tak tuwa wae, obong wae. Obong dekulmu kuwi ya. Iya. Kok ya ra pekewuh gak nekat mangkat ta ini. Kandhani kok, kowe ra ra mudeng to. Piye? MC pilihan. Pilihan apa? Nah, kancane aja main sing nganggurane dhewe. Pilihan terakhir ya, Pak. Suka suka langan suka Oh,
jimat pasal tenan kok kono ki garap sujen tuwa ya sok-sok banter ngono kuwi kok heeh sing cilik dhuwur ya wis aja aja nyebut merek sing penting tuntak. Bokal yen aku nandang kasmaran waspada no prajuritmu kalah perang mulo kowe nabi wanita bojongan jaka bandung kowe aja kong malungkung barang iki kanggo kudu rong rampung Senopati Pangkas Prabu Kepala Kanggo Seto Kanggo Seto lampuh ing wono segoro Bapak-bapak Jonggrang wanita kang hebat ora ngerti yen Bandung lanang ing jagat putra ratu pengging Raden Damarwaya duwe aji sakti Bandung Bandawasa Rara Jonggrang manut sun kundhut garwa Joko Bandung, aku duwe perbono Sandi sewu, sawangi kudu dadi Iyo Jonggrang, panyuwunmu tak wujudi yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mulo kowe dadi wanita boyongan saka Bandung kowe aja kumalungku barang iki kanggo kudu rong rampung Senopati Kangmas Prabu Kepala kanggo seto kanggo seto lakon ing wono segoro Bapak tobat Jonggrang wanita kang hebat ora ngerti yen Bandung lanang ing jagat putra ratu panging Raden Damarwaya suke aku Bandung Bandawasa Rana Jogat manuk dosun pundut karma Joko Bandung
sing sewu sawangi kudut.